Bu, pripun Bu, sehat? Alhamdulillah sehat waras. Madarane pripun saniki? Madarane alhamdulillah. Blas nek madaran malah saniki pun mantun saestu lek madaran. Soale dhewe iki kan nggih gangguan liver. Iya, gangguan liver. Lek iki mik yo akeh ngono kan, Mas. Iki biyak. Nggih. Wis sesek ngoten. Iki madarane saniki mboten blas iki. Mak menapa-napa nggih. Agarik froni Bu. Wis sehat banget nggih. Sehat alhamdulillah. Berarti pokoknya kowe mlaku sak mlaku ngadeg sak mlaku kowe nak ngadeg nyak kowe nak yo ana nek ra kawan. Wo mamangane ngene. Yo angel. Angel saiki. Sip. Sip bapak sip. Sementing anu Bu, apa namanya lambung terus pencernaan. Lambung tenan masa iki. Kok cer-cer jelas lek lambung. Ampuh lek ning lambung. Gitu. Enak nih, maksudnya mboten kambuh lagi. Mboten, blas niki. Tapi maame dikurangi nggih. Gitu. Nggih, maame namung anu niku, beras merah kula ngaten sak niki. Oh, nggih. Beras merah niku kula liwat. Nggih, kok terus kok. Nggih. Jan terus iki tak mah merah beras hitam. Beras merah aku tuku neh yo beras merah. Agar iki tetap diunjuk terus nggih, Bu. Jadi kalau samanya pun normal ya sehari satu buat vitamin. Satu, sak niki satu punan. Nggih. Sak niku dua. Sama ini kan sudah stabil, mah sama livernya aman. Telu mas iki. Sama tiga, tiga telu isek, isek sehat, alhamdulillah.